Assalamualaikum. Wilujeng enjing kangge panjenengan ingkang lahir tanggal 13 Agustus 1997. Sakniki berarti yuswanipun sampun 28 tahun. 19 Agustus 1997 yaiku Rebo Kliwon. Rebo berarti 7, Kliwon berarti 8. Yang total 15. Dalam falsafah Jawa, 15 kuwi kaitung Buddha kasih. Buddha kasih. Jadi jodoh gampang, rezeki gampang, cerdas, pinter. Jadi wong sing lahir ning Buddha kasih utawa Rebo Kliwon, usia 0 lahir sampai 6 tahun, iku biasanya bocah cerdas, pinter. Ning belingi ra umum. Mbah lanang mbah wedok rata-rata beling. Wong sing lahir ning Buddha kasih usia 0 sampai 6 tahun, lahir sampai 6 tahun, iku pinter, cerdas, ning beling. Kemudian usia 6 sampai 12 tahun iku tuambah moncer, akeh kanca seneng, akeh sedulur seneng, akeh guru seneng. Intine iki disenengi wong akeh. Apik banget iki. Terus ning usia 12 sampai 18 tahun iki tuambah jos meneh. Jadi masa-masa muda yang ceria, bahagia, penuh tawa. Oh, ini berarti banget iki. Juarang wong entuk netu iki. Terus usia 18 sampai 24 tahun iki ning puncak kejayaan. Yen ora lanjut kuliah, wong model-model ngene iki golek gawean ning endi nggon mesti ketompo. Gawean akeh banget sing nawani, kerja ning ngendi wae cocok, disenengi wong. Iku. Lah, banjur sing dadi pertanyaan ning usia 28, 24 sampai 30. 6, 3, 4, 5, 6. Ya. Nanging ning usia 24 sampai 30 iki nilainya loro. Jadi dibilang anjlok, ya ora anjlok banget soalnya orang ning siji, ora ketemu pati, neng lagi anjlok-anjloke. Jodoh, rezeki, terus gawean, hubungan karo keluarga dan sebagainya iki rodok kendu utawa rodok renggang.